Niki boncana pokok upake pindah ampun kelama sampean ampun kucimu kula randa anyaran lagi rondino awan-awan bunga blonjo ning pasar gabah perawan ronda buatku sing penting sehat ning Semarang mas tuku soto-soto ning bapak doso olah najan randa iki sing kuat kuat to mas oke Min tak biar kawan gue kasih promo monggo tidak mungkin Mbak Ayu pada tidak mungkin hatinya rem tindak wae ora numpak taksi dewean opo ora wedi tindak nganggur kula ngakati kelarasan mas alias kebetulan belajarni kathah rada kabotan yen purun mas enggal-enggal rejeki tekan omah mangke kula upahi topil wong legan golek omongan niki blonjo napa upake pindah ampun kula mas sampean ampun kuciwa kula randa anyaran ditinggal awan-awan bunga blonjo ning pasar gabah perawan rondo buatku sing penting sehat nang Semarang mas tuku soto-soto ning bapak doso mangan najan randa iki sing kuat kabeh ndak aku kile tak jantoki Ki ngomong apa to? Maksudnya piye? lha aku ndak kile aja dimangan wong kene kabeh Lho aku ngene iki ya sujono lho. Nggih. Dek iki perkara awake dhewe bebrayan no mama lan duwe momongan ki mergo panjenengan trot rono trot rene. lah piye wong cilik aku ki sebol kok ngasat telo Terus lah nek kene iki aku njaluk mangan karo Mak Rob kowe digekno piye jojlok-ojlok kebangetan makrab iki kok sok. Mari ini kok ya diajrok-ajrok ngono ku mbok diweki sisane jenengan ngono wae. ya jeneng Kula Kakang. anggonku ngundang jeneng sliramu ana ing dalam kapan wulan kene aku saperlu arep ndagong karo kowe lha Anggih Kakang, sajake kok wigati. Panjenengan ki janjane arep matur napa to? ya jeneng Kula Kakang. saka rumangsaku anggonku omah-omah marang jeneng sliramu kurang luwih wis ana 30 warsa Nggih, leres. ya jeneng Kula Kakang. aku kepengin karo tangga teparo kae yen esuk lan sore padha ngebut marang putra lan putrine ya Kakang betul. ya jeneng Mboten namung panjenengan sing kepengin duweni momongan kaya tangga teparo kae lho Kakang. Sakjroning ati kula menika nggih tansah nelongso. Kepengin banget kepiye to rasane momong anak gula wentang ngenterke sekolah. Panjenengan apa mangertosi to kula menika kepengin banget rasane ngemiki bocah iki kepiye ngono. diajeng tembung Kula Kakang. dadi mung ora aku dhewe Boten. dadi kowe ya kepengin duwe momongan ya
Lah nggih luwe-luwe kula niki wong wadon. Sakjroning ati mesti kerontor-rontor nek ndelokno tangga teparo kae. Lho nang ndi iki ndelok nganten mesti gendong anak. Heeh. Nang ndi tilik wong loro mesti gandeng anak. Tilik wong sunat mesti gendong anak. Lah kula niki dhewean. Diajeng Mbak. Kula Kakang. Ya muga-muga wae anggonmu urip ana ing pulo tanah Jawa kene. Gusti peparing kowe karo aku enggal duwe momongan ya. Nggih Kakang, boten kirang-kirang anggen kula menika nyuwun. Boten kirang-kirang anggenipun budidaya kula nggih kepengin banget duweni momongan. Nggih pandongane panjenengan kalian kula mugi-mugi diijabahi dening Gusti ingkang akarya jagat. Amin amin. Diajeng Mbak. Yen ana prenjak sing ganter-ganter kae, mesti bakal ketekan tamu Kakang. Adat biasane ana tamu. Leres kados mekaten. Coba kita sawetara ya. Anjir Kakang. Kakang Pendol. Diajeng Mbak. Tumus menapa engkang para jenis sepurune ngendikaaken prenjak sing tansah ganter-ganter sangsaya banten menika sakmenika wonten tamu ingkang rawuh wonten rombok panjenengan kaliyan kula. Ngono nene. Nggih, menapa Aku diajeng Mbak. Jebul ora lenyok kandhane wong tuwa biyen. Yen ana manuk prenjak sing lagi ganten-ganten ning ngarep omah jebul ana tamu tenan ya. Tak takonane ya diajeng. Bapak dalah Ibu menika kaparingan asma sinten Ibu? Non sewu dalem talang atur Ibu Sukasih Nggih. setunggal silaturahim Amin amin. kaping kalih badhe maringke utawi nitipke putrinipun wonten Ibu Sukasih wonten kaki pentolan mini tembem pun ruwat amargi kagungan sengkala unting-unting. Diajeng Mbak. Aku tak kondo karo kowe ya. Rawe Ibu Sukasih kang sepisan iki silaturahim kang angka loro ya. Jeneng slira Salsabila. Iki sing apik tak tampa apa ora ya iki? ingkang sepindah menika silaturahmi kula tampi kanthi asta kekalih. Ingkang kaping kalih menika lak yen nitipaken putrinipun kapureh dikula wentah kalian panjenengan Kakang kalian kula. Amargi kula kalian panjenengan menika lak nggih ngantu-antu momongan. Lah dinten menika boten kanyana-nyana rezeki saking Gusti ingkang akarya jagat. Menika dipun paringi putri nggih dipun tampi kemawon Kakang. Leres. Ibu Sukasih. Rawuh panjenengan kula tampi ngangge asta kula kekalih. Mugi-mugi pikantuk rindane Gusti Allah putri panjenengan saged lestari widodo kalis ing nersa mikala. Nak Mas cantik nderek butembem mriki tengah. Ibu Sukasih dalah bapak mbok menawi panjenengan badhe ngersakake kondur wonten ing dusun Gulung Kulon, kula katun manggaken dhumateng panjenengan bapak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Diajeng Mbak. Kula Kakang Pendol. Aku ya kaya kanggamu kuwi ya. Rumangsa rawuh Ibu Sukasih ana ngerompokmu. Nggih. Ujug peparing kita sing wis semene gedene. Anjing. Kowe karo aku karo perintah. Nggih. Karo kongkon. Anjing. Diajeng Mbak. Kula Kakang Pendol. Gandeng kowe karo aku wis rumangsa duwe anak sing wis semene gedene. Nggih. Kaya-kaya kurang prayoga anggonmu ngomong putrimu. Ayo kowe karo aku kelawan putrimu bebarengan. Nggih. Namur laku ganti asma. Gantos asma gantos sejulo. Oh, nggih. Nggih Kakang. Diajeng Mbak. Kula Kakang Pendol. Awit ing dina iki jeneng sliramu aja nganggo Raden Pentul karo tembung ya. Lajeng Tak paring tambah asma. Nini Legaya. kula nini legaya. Kakang Pendol. Nini Legaya. Panjenengan kalian kula menika lak nggih bebujuan. Yen to kula menika dados nini legaya. Lajeng panjenengan nglamur laku sinten Kakang? Nini Legaya. Kula Kakang Pendol. Awit ing
dina iki jeneng sliramu yen ngundang karo aku aja Kang Mas Raden Pentul. Lajeng Undangan kaki legaya. kaki legeye. Kaki legeye. Nene legaya. Yen to kados mekaten lak nggih jumbo kalian kahanan, kalian kula panjenengan kalian kula menika sampun katon sepuh amargi jejuluk kaki lan nini. Kaki legeye. Yen to panjenengan menika dilamur laku, lajeng putrinipun panjenengan kalian kula menika menapa dislamurke ugi kaki legeye. Nene legaya. Kula kaki legeye. Saksana ya. Nggih. Anak wadon kang aran Arina Salsabila. Nggih. Awit ing dina iki ben jebul pikantuk nindani Gusti Kanjeng Jagat tak paring tambasmu Prawan Jagur. Prawan Jagur jeneng kula. Anjing kaki legeye. Manah kula menika radi lega. Amargi kula nggih mangertosi yen to Prawan Jagur menika bocah ingkang nandhang Sukerta. Namung siji Nggih. kang garane unting-unting. Unting-unting. Ini Kaki legeye. ben supaya ponang jabat baik bisa lestari dodo kalis ing Nesamukala. Nggih. Aku njaluk tulung karo kowe. Tulung menapa menika kaki legeye? Nini lagi ya. Kaki legeye. Jeneng sliramu tak atur mlebu ning plangkan gedhe pusaka. Aku jupukno aji sangut. Aji sangat wonten gedung pusaka. Anggih, esta angka jawab. Kula bakal mundokaken gedung wonten gedung pusaka. Anjing. Kaki legeye. Nini lagi ya. Menapa menika ingkang panjenengan kersake kaki legeye? Oh, saksana ya. Anjing kaki legeye. Bismillahirrahmanirrahim. Kaki legeye. Nini lagi. Leres menapa ingkang panjenengan ngendikaaken? Prawan Jagur sakmenika sak sampunipun dipun kalungi arepe janur kuning. Lah kok pasaryane tansah cumploran tambah sumunar. Nini, Kaki legeye. yen ngono anak wedok Prawan Jagur wis entuk rindane Gusti Allah. Pinayungan para nabi lan para wali. Anjih kaki legeye. Nini lagi ya. Kaki legeye. Aku tak kondo karo kowe. Wonten menapa? Saking gunae atiku duwe anak wedok Prawan Jagur. Nggih. Umpama niki aku pamit nyambut gawe ning Kutaraja. Kanggo pabiasa bendina kamangka putriku iki yen ora ana ketah iki ora iso melang turu wae ning omah. Umpama kowe dhewe karo putrimu ning dalam kaperluan kowe piye niki? Kaki legeye. Amargi panjenengan menika nggadhahi tanggung jawab. Kedah nekapi kebutuhan sandang panganan papan. Mbok menawi panjenengan badhe tindak, kula nyuwun kancara kagem jadi keselamatane Prawan Jagur kaki legeye. Nini lagi ya. Kaki legeye. Jantine kae putrimu Prawan Jagur kae duweni sedulur tuwa. Papat 5 pancel lan kakang kawah adi ari-ari. Kados Mama mutmainah. Ini lagi ya. kaki legeye. Yo koyok ngene iki kang diarani sedulure tuwa papat 5 pancel lan kakang kawah. Adi ari-arine anak wedok Prawan Jagur. Nggih. Coba tak takonane lho. Semoga kaki legeye. Supaya lan kowe mutmainah. Awet ing iki jeneng sliramu tak paling ngerti. Kaki legaya kang gaya. Duwe anak wedok kang aran Prawan Jagur. Kae sejatine sedulur manom jagane nang bau kiwalan tengening putraku Prawan Jagur ben supaya lestari kuwi jojo kalis ing Nirsamukala apa kowe sanggup kowe bagus ning legi ya Kaki legeye. gandeng ning dalem kaperkulan wis ana kanca rowane Nggih. aku njaluk pamit menyang Kutaraja Panjenengan badhe budal sak menika? ning legi ya Kaki legeye. aku titip rembug karo kowe Wonten
kene iki sukumu tak aturi ngejuk omah kaping 3 undangan asmar kaki dhewe aku bakal bali. Istaaken dawuh panjenengan kaki legene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngatos-ngatos antuk selamat kaki legene. Sophia, Kamala. Ini
Lah kok padha jejagungan dhewe lho sedulur papat. Pokoknya ora yo duweni tanggung jawab. Momong lan jaga keselamatanmu putramu si Prawan Jagur. Lah kok sedulurmu ana Prawan Jagur ora ana katon ana ing papan panggonan kene. Coba undangan sedulurmu anone. Mutmainah. Lah kowe lo malah ngantuk. Apa kowe ora krungu ora nireng? Coba undangan sedulurmu ana si Prawan Jagur kuwi. Bento melu dijagongan ning gone papan panggonan kene. Mutmainah. Tadi bareng. Coba undangan sedulurmu anem supaya nek bisa sampe jagung ning kene kelawan kowe karo aku. Sadurunge nyuwun ageng pangapunten ngono lho. Mutmainah. Kati bareng. Lah kok kowe arep matur wae dadak jaluk ngapura lho. Aja gawe dedekane atine ini legi ya to Mutmainah. Nggih. Kula kali kadang kula kebujuk. Kula kali kadang kula krasa kesel krasa sayang ngene lho ya. Banjur kadang anom kula krasa luwe. lah krasa luwe ning kene pemungkuran kerak ya wis cumadya kabeh to. Ana maeman, ana mimikan kabeh wis sumadya. Ingkang menika leres ngene lho. Banjur Bubare kula pundhut maeman kadang anom kula. heeh. Kula medal ing lompok kadang anom kula murca ngene lho. Sophia. Amarah Mutmainah lan alamun. Kati bareng. Gampang temen aturmu. Gampang temen angkonmu ngomong yen to putriku si Prawan Jagur dina iki ilang. Banjur tanggung jawabmu kowe kepiye sedulur papa. Tomongko nalika semono kowe wis janji marang kakilekene. Yen to kowe sanggup jaga keselamatane Prawan Jagur putriku. Pacar yen to kahanan sing kaya mengkene iki. Yen to mengko wong tuane tekono papan panggonan kene lan takon. Nanti papa dudu putrine kowe. Pacar aku kudu ngsulan sing kepiye sedulur papa. Kecuali Prawan Jagur ngene lho. Apa ya segampang kaya ngono kuwi? Apa segampang kaya aturmu kuwi, Mutmainah? Apa kowe ora kelingan? Kok ora kaya adat biasane. Kamangka saben-saben iki lho ya. Aku teko tanggung gawe ana Kutaraja. Jeneng sliramu mapakake tekaku karo mesem guyu. Ning kene ngopo ning dalem kaperluan iki padha masak masik. Jur putraku Prawan Jagur iki ning ndi niki? Saderengipun matur promo aku yen pangapunten kakek. Jaluk pangapura bab apa niku ya? Panjenengan sampun masrahaken keselamatan Prawan Jagur dhateng kula kaliyan sedulur papa. Heeh. Aning kasunyatan meniku boten kados ingkang panjenenganan kula pirsani. Amargi sakmenika Prawan Jagur aneh sing Ning lho ya. Yen ngono kowe wis ora bisa tak percaya. Kamangka Prawan Jagur kae putra titipan. Kaki geyah karo iki geyah bisa tengko marang ponang Jambang bae. Yen ana lakon kaya ngene iki sing tanggung jawab rak ngene geyah karo kaki geyah ngene. Siapa ingkang panjenengan ngendikake nanging kaki iki? Nggih. Wonten rokok niku. Wonten kedadosan. Kageleke wonten mendung peteng niku.
Datang wonten rombok panjenengan kula. Kakek-kakek, panjenengan menapa boten kemot? Pintu prawan Jelagur menika bocah ingkang kangkang sempurna. Dan sedulur papat ingkang panjenengan utus jagi keselamatane prawan Jelagur. Sapunika sampun kabesat dados boten padha. Kok menawi ilange murcanipun prawan Jelagur menika wonten sampung derete kanthi bungsi Panake bol mah. sedulur papat menika boten saged mangertosi kakek-kakek. Jan koyo ngono anggonmu kondo awet ing jenenge aku njaluk tulung karo kowe. Kakek-kakek. Kula kedah pripun kakek-kakek? Ini jeneng sliramu ngiwangi-wangi aku. Anggonku goleki marang putramu ya Prawan Jagur. Jeneng sliramu tak aturi munggah sanggar pamujan. Meminta marang kersane Gusti Tenggal Jagat kuwi. Yen mengkata ingkang panjenengan kersane, kula bakal wonten sanggar pamuji. Kula bakal memuji nyuwun mugi-mugi Prawan Jelagur enggal kepanggih kakek-kakek. Tidak Kakek-kakek. Menemukan Prawan Jelagur. wis tak gawa mulih. Kakek-kakek. Apa? Muncul wonten pundi si Prawan Jelagur menika kakek-kakek. Ayo awakku iki. Saya tuwa mbok cetang-cetang melecot kabeh. Lho biasane ning India iki ngoten lho. Kaki Nggih. Panjenengan menika nemukaken Prawan Jelagur wonten pundi? Banjur Prawan Jelagur menika pundi kakek-kakek? Matam katarak ya. Lah kok katarak lah panjenengan iki mbegegek semene gedene ning ngarepan. Tak bareni nah. Nggih. Nek menawa kupingem iki sisian siji wedhus siji sapi potongan. Kakek-kakek. Nggih. Kula mireng panjenengan menika nimbali kula amargi Prawan Jelagur sampun kepanggih. Heeh. Banjur Prawan Jelagur menika wonten pundi kakek-kakek ya? Bocah kok tau to. Aku iki wis mulai nggawa anak wedok. Pundi si Prawan Jelagur menika kakek-kakek ya? Kowe durung ngerti. Dereng. Ini lega. Kakek-kakek. Iki coba sawang ana putramu niki. Prawan Jelagur anakku bener kowe anakku nak. Tak goleki nang ndi lho. Ini lagi ya kuwatir banget. Mergo kowe iki bocah sing tak domo-domo. Lah kok yo ilang. Kowe iki ndelik nang ndi lho nak? Nomor niku kledak-kledak. Dadak saka jobon. Ji, Tekan tamu niki. menapa panjenengan menika pamrih sinten ramu menika? Sinten ingkang ramu kakek ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini lega ya. Ae katon wong tuane anak wedok Prawan Jagur. Kok takonane lho. Ibu Sukasih nggih. Nggih, leres. Alhamdulillah. Bapa dalah Ibu kersa rawuh wonten ngerompoke kaki nggih Kang Tunggal Garwa kula niki nggih ya. Nggih. Wonten gati napa Bapak? Nun sewu dalam talangatur Ibu Sukasih. Nggih. Setunggal silaturahim Amin. kaping kalih badhe maringi bebungah kaki legeyek lan ini legeyek amargi sampun kula wetah putrinipun. Ngoten. Nini aku tak kondo karo kowe. Rawe Ibu Sukasih sekeluarga. Sepisan iki silaturahim kang loro karo njaluk parang anake wedok kowe banjur piye Nini? Pancen leres-leres putrinipun Ibu Sukasih. Kula lilo bilih menika Prawan Jelagur badhe diajak wangsul Kak. Nini. Lek matur kok perembeh perkara anak wedok arep dijaluk. Kelas apa ora iki? Jane badhe boten engko sanane menika kula. Ya Mbak, tetes kula nggih tegal lilo. Wes. Nangis ta ora kowe iki nyo? Aja dhuwur-dhuwur.
Gone Pak Saputra iki nek ketok. Nini kaya ado banget Ibu Sukase ketarik-tarik bebungah kowe karo aku. Saka desa Mbuyung kula nang ngeropokmu panase jemetet. Ibu kasih mlaku sikile kasih potek-potek Nini. Piye Nini? Ibu Sukase panjenengan paling bunga mateng kaki gayah dalan ini gayah panjenengan kaki. Menika kelas kelas ini dipun tampil ini. Matur suwun Sukase. Matur suwun Bapak. Ibu Sukase. Kula badhe tangkel dumateng panjenengan. Umpami panjenengan kula ngertosaken dumateng putri panjenengan panteng boten. Saestu nggih, boten panteng iki putri panjenengan nggih. Nak Mas Prawan jam. Awit iki jeneng sliramu disuwun marang wong tuamu. Sliramu kondur ana desa Mbuyung saling kali budhe. Saling kali Bu saling. Manggone teng tengah cantik. Manggone tengah cantik. Ibu kasih kula titip janur kuning ingkang kula kalungake wonten jangga putri panjenengan. Mangke yen ditunggu cara kuna manggone wonten Kisor Plasa. Iku cara kuna sakniki wonten sebibet didekeken sebibet mawon salawase kesae-sae. Ibu Sukase. Kula wau sampun geneng-geneng kalih garwane kula niki ya. Bilih putri panjenengan kang paring asma Arina Salsabila kula tambahi asma Prawan Jagur cobi dipun undang ben supaya pikantuk rindane Gusti Allah putri panjenengan bisa lestari widodo alis ing Nirsanggala. Dindang asmane sinten dipun tambahi anak wedok Prawan Jagur ngoten. Sewu niki Arina Salsabila Prawan Jagur. Alhamdulillah wa syukurillah kita rindane Gusti Allah selamat. Nak Mas Prawan Jagur. Awit ing dina iki jeneng sliramu tak aturi rukun kelawan wong tuamu. Rukun kelawan saklan keluargamu. Uripmu besok bisa mulya kowe. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi rindane Gusti Allah nak Mas Prawan Jagur. Awit ing dina iki jeneng sliramu tak aturi taat patuh marang peraturan agami lan negari. Uripmu pinayungan para nabi lan para wali. Uripmu bisa mukti kowe. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi rindane Gusti Allah Ibu Sukase. Dalah nak Mas Arina Salsabila Prawan Jagur. Kanthi lantaran sandiwara barungan bangun tresna budaya saka desa Mbuyung Kulon, Kecamatan Jekulo, Kabupaten Kudus. Ingkang dipun sesuai dening Bapak Kastung Ibu Sukase dalah anak Mas Prawan Jagur. Saged lestari widodo kalis ing Nirsanggala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku mongso matur nuwun banget manjing sliramu. Jeneng sliramu Melayu, jam Melayu. Dodo kalis ing Nirsanggala. Mundur sak wantara karo bangsa.
Mekaten sandiwara barongan bangun tresna budaya sampun rampung mebile wonten kekilafanipun nyuwun ageng sami grobakan sami Suradaya Jaraningrat labur dening pangastuti arahayu ingkang sami pinanggih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.